Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Kala ngendika Kanjeng Nabi, yakti teko ahandaku menekani ing salah siji ning sampeyan kabeh sapa asyaiton. Wa utawi ahadukum fi musallahu ing dalem panggonan salate ahadukum. Mosok cah kaifala yufsiha. Wong nglakoni ngono pe kok gak gelem nglakoni, entenge setengah mati. Tapi ganjarane luar biasa. Mosok enten Kanjeng Nabi wong dikandani ngono kok gak gelem nglakoni. Nek ape turu karo nek mari salat maca subhanallah. Alhamdulillah Allahu Akbar. Kebuanget nek dikandani gak gelem nglakoni. Lho jare Kanjeng Nabi, jo ngono. Nalikane sampean niku pas nglakoni salat setan teko. Ditugasno kok ngunduk. Paya kula ngucap setan uzkur kadza ilingo sira ing mangkene. Uzkur kadza ilingo sira ing mangkene khatayan fatila saenggo buyar. Sapa ahadukum? Sampai nunggu saben ngelakoni sholat, wah jenderal-jenderal setan teko. Banjur bisi sampean, ilingo ngene, barang sing lali-lali iku dadi eling mergo sholat. Sadurunge sholat lali, barang sholat eling sedoyo. Yo aku nduwe kanca nang Madura jenenge Iko. Aku biyen duwe kanca nang Banyuwangi jenenge Iko. Iku rata-rata sama nek sholat lak begitu iling-ilingen barang sing lali-lali ingat kembali, apalagi pacar-pacar lama sing wis kependem nok jerone roti, wah ingat kembali karena sholat dilakoni. Itu memang tugasnya setan gudo sampean supaya cekak wiritan, supaya sembayangi cekak ketompo. Mereka khusuk iku sebagai nyawane sholat. Wong sholat gak khusuk podo karo rogo tanpa nyawa. Wala allahu ala yaf'al, supaya ahadukum ala yaf'al ento ora nglakoni ahadukum. Wah dikutho setan malah kesusu. Salam pelencing eling weduse durung dipakani. Ono ae sing garai wong supaya nek mari sembayang gak gelem wiritan. Macem-macem cara kadang dalil sing digawe-gawe. Pak iza kudiyati sholah fantasiru Quran ini mau sembahyang wis mari nang buyar. Iya iku bolone setan. Padahal kesempatan dolek ganjaran pang lebur dosa gak ana ngumpuli nek mari salat aja dilirwakno. Wayati lan nekani sapa setan hi ing ahadukum wa huwa ta ahadukum fi majoihi. Ing dalam gon turune ahadukum sampeyan nek ape turu, wah setan mulai teko. Ngiling-ngiling no barang-barang sing lali eling sedoyo, terbayang-bayang dengan melumah masih langitan. Barik tangan gibantalan, wis lak ingat semuanya. Ngerasa no eling wiritane ape turu. Ngusetane tekom bisi iku pengin sampean. Falaya zalim kau orang leren-leren sopo setan iku yunawimuhu
nurok-nurokno setan lu ing ahadukum hatayanam sehingga turu sapa ahadukum. Pokoke sampean dibisiki setan, bisiki setan nalikane api turu eling macem-macem sehingga sampai turu gak sempat wiritan. Iki wong khat oleh maca lho, gak apa-apa. Iki ganjaran iki gedene setengah mati bangga dijamin pasti masuk surga. Jolali nek ape turu maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar ping 33 kaya nalikane mari sembahyang. Enteng wacanane wedi gunane. Rawau Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun hasanun sahihun utai hadis hadis hasan lan hadis sahih. An Abi Dzarrin radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Rasulullah mangkola fi duburi sholatil fajri manutai sopone wongkola iku moco man fi duburi sholatil fajri ing dalem saben-saben sause sembahyang subuh wawa khali utawi man iku sanin rijlahu sanin sek numpuk rijlahu ing sikile man sek timpoh jari saiki utawa silo sikile sek ditumpuk durung adek mocone mau kobla ayat takal lama sak durung yanto ngomong sapa man. Maca apa? Maca apa? Ing la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sopone wong sing nalikane mari sholat subuh nok kene iki durung ada sek timpoh utawa sek silo banjur gelem ndonga lantaran maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ora ana pangeran kejaba Allah wahdahu khalis wijining Allah la syarika ora ana kang madani lahu maring Allah. Lahu iku kuduwe Allah al-mulku ta'i keraton walahulani kuduwe Allah alhamdulillah ta'i puji kekuasaan puji kabeh kuduwe Allah yuhyi nguripi Allah wayumitu lan mateni sapa Allah sing nguripi semuanya Allah sing mateni semuanya ya Allah wa huwa ta'ala ala kulli syai'in ing atas kabeh suwi-suwi kodiro niku kuwasa. Kaya apa wong nalikane mari salat fajar gelem ndonga lantaran maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kutibat monggo den tulis lahu kedue man asru hasanatin apa 10 kebagusan wa mukhyalan den busek andu songkoman asru sayiatin apa 10 kaelean wa rufialan den angkat lahu kedueman asru darajatin apa 10 derajat ya 10 tingkatan wakanan ono wakana yaumuhu dalika kullahu
wakana ono sopo man yaum mau ing dalam dinane mandalika mengkono mengkono yaum kulau sekaping dalik kape yaum iku fikir jin ing dalam penjagaan minggu lima puluhin songko sekape barang kang ten sengiti wakuli salan dan joko man minas syaiton songo riduning setan simpas aku tambah nguriai jadi wong sing nalikane mali sholat fajar gelem moco la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wong mau dicatat 10 kebagusan, dibusek 10 kaelekan, diangkat derajate 10 tingkatan. Lan sedina wong mau dijamin dijogo gak bakal kenek barang-barang sing disengiti, gak bakal kecelakaan, gak bakal kemalingan, wis tak gak bakal keterjang opo sing kira-kira gare kesusahan, bahkan dijogo wong mau songo riduning setan. Nah, kurang opo karek moco iki dawuhe Kanjeng Nabi lho. Iki saben subuh mergo kanggo njogo sampean sampai sore sik gak bakal kecelakaan. Sampai sore gak bakal nompo apa sing disusahno lan sampai sore dijogo teko riduning setan. Engkarek maca ayo apa ta angel iki Kanjeng Nabi sing ngendika, Kanjeng Nabi sing merintahno. Tapi biasa nek gunane gede, setane ya gede. Nek kapan hasilnya gede, penghalang ya gede. Sehingga sampean gak kesempatan moco dengan alasan macem-macem. Layam bagi ora sayuk joli dambi kedue dosa. Ayu diri kau ingin to nemoni apa dambuhu ing hu ing man fidali kali apa ing dalam mengkono mengkono dino illa syirik angin syirik billahi mara Allah lah terusi dawuh mau pokok dino iku wong mau bakal dijogo gak bakal ngelakoni dosa. Nek ana dosa-dosa gak kecatet kejaba nek dosa kelase musyrik siji maneh. Dadi kaya-kaya malaikat sing bakal nyatet dosa sampean kelalen sedina. Sehingga dosa sampean gak kecatet gara-gara sampean mari subuh maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa maneh karek gelem maca ping telu lho, karek ngepingno ae. Ping pisan kaya ngono, nah ping telu ndane akeh. Enteng wacanane akeh gunane. Aja sampe dilirwakno gak dilakoni. Rawani tanwi hadis sapa An-Nasa'i wa Tirmidzi wa qala ngendika Tirmidzi hadisun hasanun gharibun kang aneh. Sahihun kang sahih hadisu hadis sahih. Fadlu dzikri utawi iki ku utamaning zikir indal intibah nalikane ngelilir mil naumi sangka turu. Macem-macem lho. Donga sing diwaca nek tangi turu. Aja kaget Kanjeng Nabi sendiri ngulangi macem-macem donga, bukan hanya satu donga iku.
Podho karo dokter nyetiapno macam-macam obat, bukan hanya satu obate, siji penyakit, siji obate. An Ubadah ibnu Shamit radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, kala ngendika sapa kanjeng Nabi manutae sapane wong. Tariku ngelilir man minaili minalaili sangga dalu. Fakola mongko ngucap maning la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah, subhanallah, wallahu akbar, wa la ilaha illallah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, kabeh puji kedue Allah. Subhanallah, wallahu akbar, ta'ala Allah maha besar. La ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah, ana daya ana karena kekuatan illa billah kecuali oleh pitulunge Allah. Sumakala banjur ngucap sapa man, Allahumma ighfirli, ya Allah mugi nyepuro jali ing dosa-dosa kula. Wis, mandek ngono sik. Dadi sampane wong sing nalikane ngelilir tengah wengi utawa tangi turu gelem donga lantaran maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah, subhanallah, wallahu akbar, wala ilaha illallah, wala haula wala quwata illa billah. Allahumma ighfirli. Iki nek kapan njaluk sepuro, tapi nek sampean buta apa-apa supaya kasil sak nalika auda auto ndonga sapa man ustujiba monggo den sembadani sapa lahuman. Wes terus sampean gelem njaluk apa sing sampean karepno cos pleng. Lho, deling-eling nek tangi turu tengah wengi. Bukan ngelilir pagi lho iki. Saman donga iki la ilaha illallah wahdahu la syarika sak piturute. Engko nek kapan saman mari maca Allahumma ighfirli saman jaluk apa sing saman karepno, jaluke cara Jawa ae. Timbang cara Arab gak ngerti karepe. Ya Allah, muga-muga paringi pinter ngaji kula lho. Lak penak ta. Ya Allah, muga-muga lawa. Hirangan, gak usah tak ulangi donga apa. Apa maneh sampean mariku tergelem fa'idha wa doa. Lamun wudu sapa man kubliat mongko den tampa salat apa salat man. Apa maneh sampean terus wudu mariku salat hajat ya. Rong rakaat. Biasai mari Fatihah rakaat pertama maca kul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua mari maca Fatihah maca kul huwallahu ahad terus ndonga apa sing sampean karepno cos pleng. Eling-eling nek sampean buta apa-apa kepengin munggah sekolahe wayahe ujian pengen lulus ujiane iku carane ngene yo. Saman maca rong ayat nek ape turu yo
pungkasane surat Baqarah utawa rong ayat pungkasane surat Kahfi. Saman wacane ape turu terus saman krentek utawa njaluk, ya Allah kula ngken saman tangeni jam siji, ya Allah ngken kula saman tangeni jam loro, saman titeni pas jam loro rak tangi saman, saman buktekno tapi kudu tangi temen lho, kena gak gelem tangi ya, sesuk gak digubris malaikat gak ngurus biyen tak tangi ini gak gelem tangi ya. Ngulis tangi tangi saman ngucap saman dungo la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir alhamdulillah subhanallah wallahu akbar wala ilaha illallah wala hawla wala quwata illa billah allahumma gfirli. Cek diwaca ping pindho biasa ping telu maca iki sing apik. Mari ku terus sampean tangi wudu terus sembahyang hajat. Rong rakaat. Sing apik rakaat pertama maca kul ya, rakaat kedua maca kul hu. Mari salam terus sampean njaluk apa sing sampean karepno. Titeni aja dilalekno. Cos pleng campur tok jari. Rahasia lho Jokondo-kondo. Gak sampean gak tak kandhani. Jokondo-kondo mulak ditiru wong. Wis nek buta apa-apa dititeni, dilakoni.